Piye Mor pasare Mor? Pasarnya rame ceria, ayo ndang merapat. Ada yang besar, ada yang kecil. Bajunya cantik-cantik gitu. Endi dasarmu les cantik-cantik ke? Piye lek Mor pasare lek Mor? Oleh sepi, Bu. Piye Pak Su? Bakso, bangsane piye, Pak? Rejo banget. Lucu banget. Iki namanya Lestari, gila Lestari. Hai, how are you? Bangun dari tidur ini tadi. Iya, aku rek video lek oton iki lek oton, piye lek oton kabare? Nyapu-nyapu aku. Pasar sepi, tidak ada orang. Bene ya lek ya. Oke. Ngendi-ngendi padha ngono ki lho. Pasarnya jogrok. Padha ae. Ngendi-ngendi jereke pasare ya sepi ya Bu Suti. Rame banget. Rame, gek kae Pak Moket bobok. Halo Pak Moket. Halo, gitu ayo. Ya turu, kukete gek mamek ya. Kukete Mbak Surya kukete ya gek mamek. Heeh, gek bobok ya. Heeh. Iki Sumina ora buka Sumina. Di Omah bubu penak. wes sing penting Yang penting happy. enek tinggi mamah ngono ya lek ya. Wis ngene. Iki Bu Supre, Bu Supre. Iki Bu Supre, wonge dikir Bu Supre. Iki Bu Ani. Yo, mulai Bu ya. Ngenteni jam 11. Bu Ani awan to lek mulai. Oh. Ya wis ngene bola ya sesuk sambung maneh. Sono mulia. Assalamualaikum. Aku seleh dhuwit ya mulai.